Tulo Bodoh. Menyang saking sasro wisana kang sami lumambang kontring papan panggenan aku candraning tining porkadang putra marasuk wisana kaprajulitan Cinondro saking mandra cemeloret yen Cinondro kadya Raden Mas Bagus hormati. Sigrating dining para kadang putra ingkang sami merasuk busana kaprajuritan panitih turangga Cinondro saking mandra cemeloret candraning kadya Daru Prabu Celeng Srengi kang sami ngrasa panjal ambekal tindak ing prajurit Mataramin. Para jemat Prabu Kelana Siwandana kang sami ngrangsang anger ing tempatan dame Prabu Kelana Siwandana. Ait.
Menika kebaraken dening para kadang putra kebaraken prajurit saking Pantarangin. Rajipun Prabu Kelana Siwandana ingkang kebaraken para kadang saking keluarga besar Sardula Muda. Ingkang perang tanding kalih Prabu Celeng Srenggi sak kembare kados pundi kiprahipun. Mila kita samarga ngaturaken sugeng pinarak. Sugeng marasani ngantos titipun anipun pagedaran. Lan gimana kata lopen kita sak margo nyuwun donga pangestu. Mugi agenipun dening para kadang putra ngatur panglipur ingkang saketo pinanggih rahayu kalis saking sapika ngantos titipunanipun pagedaran. Ing wasana para tantama Sardula Muda lumaksara makita ing Paris. Bayak, bayak siap. Siaga. Oh,
Iya, boh, tangan. Sartulo kudu. Asmoro mereka.
Para panyo para panira Prabu Celek Segi Lantalah Thank you.
Jantung tubuhmu
pucung ngumbar asuh.